suruh munyuk. Ae ae. Oh ya. Ada menengae piye? Mir. Mira. Mir. Aku juga iba. Mir. Yo, Ben. Engko tak ilang dhe suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Edino, guys. Boleh ibu mau teman-teman. Nih gini Mbak Erna mau tak boleh ibu emang. Jadi ini koncone kimang wong iki PS-an yang kentong wireless rada mulai. Wong wis tak anu. Bener wayah. Mbok les, mbok ngaji mesti dadi golekan. Terus tak golekan sik ya teman-teman. Wah, ini sing koyo ngene. Pedulane lho, pedulane. Apa pedulane? Iya. Wis mulih berarti. Aduh, pedulane. Ora aku. Kemabar kodi. Jo. PS-an jere ning kentong jere piyo. Nang ngadoh kok. Lah, alah. Kaya les wis roh jadwale les setu. Malah leren dolan, leren anu niku tekan-tekan nang omah ora iso apa piye? Eh? Tidak bisa. Oh? Oh iya, tunggalnya Pak E. Kepinan ini itu ya. Itu lampu rakyat. Lah ini segera apa lampu ini? Nah, beneran tuh. Iya, berarti. Merah lah. Merah di wilayah kecil. Jadi, nek anak di sini ini Pak E bilo. Mau nunggu ya cungono ya. Loro hati gue anak dia. Loro. Yundang junjung tekan langit kono. Junjung kono lho. Bulat. Tekan dunia iki. Yen kowe ora ngatekno wanine biyo aku. Ya ya yo wes kowe saiki aku rusih kowe. Loro neng ati. Apa turu aku dan garap. Garap ke yo. Selendang biru. Aku ane Pak itu lho guys. Ora dhewe lek guys lho. Kalau wae dolan neh kok. Mbujak ora urus anak mleh. Ora ngurusi aku. Mbujak arep sutoh. Toh, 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 toh. Adus yo randang adus leren dolanan kae. Iya lho. Kemang jane kok ndi kemang? Kowe. PS-a. PS-a neng ndi? Nang Jawa. Tak parani dek jere video dek nek ngomong ning kentong. He? Bidu i, bidu i wong tuwa ndara dosa. Dosa bidu i wong tuwa dosa. Angger wayah les kok mesti gulik-gulikan. Oke. Meneng eh, wadi mbok seneni kok. Ulang-ulang anem yo ngono wi. Delok lah. Guys, serono. Ulang-ulang anem yo ngono kuwi ya, ulang-ulang anem. Pusing saya ini. Adeani yo. Kamera. Kamera tik. Anak ampe tak dol. Tak dol. Tak dekno. Wene mboke olah mbah yo. Ya ya. Gundul. Ya ya Mir ya. Tak ape ape ngene. Ayo. Mau. Ya. Mau. Oh mau. Pokoke kowe kan kowe tak tuku sejuta kowe kudune setare. Yo sak juta kok tak pendingi sak juta. Heeh. Mau. Mau. Oh mau tuh. Ayo guys. Dadah mama, dadah. Mama dadah. Ren ya. Jenguk. Ora wedi mbah tau bocok yo. Iya. Iya guys ikut tas ya, Miss. Iya. Tuh, tas iki manut mbah, kalau mbok tulek. Iya. Lemah. Penak. Penak apa ora? Heh? Mau nengai mata mengarep lah me. Isu nuk ni pakan genku kok bah isu. Ini pakan genku je.
Cek ngompol ini tekan gengku yo yo mebal barem. Apa teh anu, Mbak? Kan liter ya, Mir ya. Kan liter ya. Kan liter, Mir. Mau. Halo, guys. Kayak guri. Ya wes, yo. Kamu melok dah, Kamis. Iya. Tumbas apa? Tumbas apa? Es. Mbak, tak mau dengar ya, Mbak. Mesti mau ke Mbak. Mesti diculik. Mau. Mesti mau dengar ya, Mbak. Ya. Oke, Mbak. Mbak, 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 Mbak. Neng Amerika, apa? Ngono mang rabi jok kok. Untuk mana neng jok, ya seneng. Apa ya? Saiki wonge wis enak aku tepi di guys. Jadi iki yo gak ngono. Wis sik guyu. Mana temi mana? Kae lu. Sini, Dek. Nah, sana yo. Sini, kamu ganti, Dek. Montar-montaran ya. Kamu ganti jalan-jalan. Saya tak cukup nang anu, guys. Duduk. Duduk kene. Duduk sana. Duduk, Dek. Ya, kon dulang Bang Atemi, tak cukup nada. Ini tak dulang. Kon dulang Bang Atemi, tak ambil nada. Ini, Dek. Ya, aduh, ya, mati aku. Enggak ambrel. Makasih Mbak Damis, dijak jalan-jalan. Ada itu ke kompor. Oh. Ada itu ke kompor, gue poi. Lihat ini kompor cilik. Hadiah kodi. Telek. Red. Tuku masa mau gak roh. Mampak. Mam. Habis bae, ini habis bae. Nggih, Kak Di, Mbak. Oh, iya ya, Kak mampir. Nggih. Mama enggak teratur, ya perempuan gua numpang. Buka. Enggak tahu buka deh. Bila dulang. Emah, no. Jangan dicampur. Keluar. Oh. Jangan dicampur, jangan dicampur. Pak, bahasa likinya, Pak. No. Mana Mbak Damis, ya? Ditekoi Mira, aduh sini Mira Mbak Damis. Sesok ne. Numpak baje apa? Numpak. Baje. Sesok ne. Madep sini toh. Sesok ne. Ora wegah aku momong kok. Kalau kok ditanya Bu Ipa, heeh. Sama di awak piye? Ucul. Apa nanti sayang? Gajah itu ada senam barang, benopo. Mama,
Mbak. Oh, alah dikongkon gurune. Mbak Titin aja, Mbak Titin aja. Mbak Titin iki piye? Aja, aja, aja. Aja Mbak Titin. Bismillahirrahmanirrahim. Matep sini ta? Bismillahirrahim. Allahumma, tangane piye? Fima rosatana wa kina adabana. Amin. Kok hae mau berdoa kok hae. Ya, piye? Oh ya. Nek tadi dulang ben biar ben didulang. Kok kupah. Aduh. Yo tenan ta. Bar sakine bar. Aja ngono, aja diaba-aba. No no no. Ayo mam mam mam. Matep rene ta. Matep sini. Udah mam. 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 Dek ini melok badam wis ngono tik jere. Heeh. Sesuk yo nang. Melok badam wis. Dek ini Pak Bace kan. Kok yo mah. Kok yo mah. Dah mam mam. Mam ta. Gitu. Enggak. Sithik-sithik. Alah ngopoti kabeh no. Sithik-sithik sedikit-sedikit. Mbah, disene iki yo mbah dek. Sithik-sithik. Ata doh nek iki men gak kena gajumu. Ngene lho, dul dul. Wes mam. Masam gelem, masam gelem. Lah ora mati kok. Lah kan dirang mamah. Tah kewet. Aduh, tutah ya Allah ya Allah. Dirang mamah kene mamahnya mah. Mamah dah dulang mah. Heh. Ya dulang. Mama. Dulang mama kono sampe mama. Ada kaya iwak. Gak masuk, blas gak masuk. Serat yo ngono tek droso no kuwi kan. Wonge. Kanan. Kanan. Nek sego yo gak ceblok, ndekne pinter. Ayo lanan-lan. Anangnya. Ora jalu. Ndam, Mam. No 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 no. Ndam, Mam. Mama gitu. Orang iki. Tak pangan enggak gelem. Tak gelem mau terus kok mau. Dituk ambadam wis kok mau. Nih. Kaliane. Tak gelem. Nih. Kayak semangat. Dah, Mam. Enak iki masamne to. No no jirine. Ne to. No. Terus so Pak aja ben lah kuwi kaya salat ta nek salat yo ngono padha ae. Ya iya. Ya ngono nang pasat. Cepetan. Kaki guys. Ya tek cekelak no tek. Taman. Jajal enak apa ora jajal? Dibuka antuk. Bipah sithik yo. Bipah yo. Jajal sithik yo. Sithik. Bismillah. Dosok. Tangan korang. Ora. Ini ngamplok kuwi lho. Nyatik tanganmu kenapa? Ih, benak wis nyatik ya. Nanti sempat kena. Buya. Apa buya? Buya. Kalau susunin mau di. Susunin di susu. Kalah ngantuk. Duh. Duh. Oke, usah nyapu, ndak mam. Iya.